mempanggilkan dan mewakili keluarga besar Pondok Pesantren Darul Munafiq Kroya aturaken ahlan wa sahlan biqadrikum ageng sedaya kiai sedaya bapak ibu hadirin ingkang sampun kersa ngucapkan kok di tengah kesibukan panjenengan sedaya rawi napa ingkang dados pinanganipun kula kangge paring doa ageng lare-lare ingkang dipun hatami lan lare-lare ingkang ngaos wonten mriki ingkang saklajengipun nyuwun pangapunten bilih kula sarencang saking keluarga besar Pondok Pesantren Darul Munafiq Kroya boten saged paring hormat ingkang saya dumateng panjenengan sedaya. Estu nyuwun pangapunten ingkang kathah lan saterusipun ingkang terakhir dados kula niku sambutan jane nggih pantes-pantes mawon masuk bermaus Quran atau pengajian orang nasimakin dalam minta izin kali keluarga kali Pak Poli mama pemain yang penting kalau izin mewakili keluarga besar pondok Pak Yai baru menyamar terus bangser boten wonten ingkang nangi rawuhipun ijik-ijik mak beduk wonten serambi masjid kalau tidak pembaca Pak Yai ini kalau posanya sih mau kalau Pak Yai pindah jam pinten biasanya kalau saged paring informasi kali bangsa kalau batin globos mau buatan kiat di awal bangsa makanya kalau belum terus ya terus kalau buatan saged panjang lebar ingkang penting intinya pun kalau nyuwun dumateng panjenengan sedaya kersa ndongaken kula lan sampai ingkang ngaos wonten mriki kersane anggenipun ngaos istiqomah lan saged pikanto ilmu ingkang manfaat iku ingkang penting. Alhamdulillah dalu punika ingkang wonten khatmul Quran bin Nadri ingkang khatmul Quran juz ahad bil enten ingkang khatmul Quran juz 30 bil ugi wonten ingkang khatmul Quran 30 juz sanes juz 30 saja 30 juz nilai setunggal lare putri saking Jambi kula tasih gadah stok saking Jambi tiga nyuwun panjenengan Gusti nyuwun panjenengan restu supados ngenjang saged ngenjang mugi-mugi bareng lancar saged khatam boten hobbil ghaib boten namung setunggal wonten ingkang celenganipun lare enten guru manti gaji lacak Pak Pustoto Abdi ada beberapa lare manti gaji lacak yang stok hafalannya sudah sekitar 15 juz. Saya memotivasi langsung untuk ada panjenengan sedaya supados harapannya lulus nanti gaji lacak juga lulus 30 juz di hol. Terus nyumpang untuk ada panjenengan sedaya mungkin diparing gampil. Amin. Lan khatam Quran itu nggih